ake kaweruki yen kau sabdane aku ganti satrio balik aku mangkuk tinggal awak mantel penjeran abdi ikut robot sebaik sampunipun penjeran diri cipto minangka senopati dengan kejaman budal mergo aku kawi sudra dadi senopati aku kudu malah Surut Prabu Jaya Negara dosa amat penjeran kawat dipun wujud diri Sang Prabu Jaya Negara ikut sebaik dasaripun menoping amat kasare wong tuaku Abwana Rikala semono patine waka pancut ing Gusti Kang Kakang Jagad nanging direnok wong cobae mulo dipun nyuwun sewu Mas boten main ben anak ae bapak panajapipun anak kepengin mendem jero mikul dhuwur kalih wong tuwa nanging Mas kedahipun dipun petah pemindahipun Rama Pedang menika leres menapa boten nek sampeyan rumangsane Mas panjenengan senopati Mojopahit saben dinten ingkang panjenengan dahar ulu wetuhe Praja Majapahit ingkang inung sumber saking Praja Majapahit pindhah kamas kalamun panjenengan dipun kersake Gusti Kamohwagung pindhah badhipun tandur ing Praja Majapahit nanging kamas tumindak panjenengan kok pengis boten ngertos kalirian lebet Prabu Jaya Negara kamas kowe aja ngrikon-ngrikoni aku kowe aja dadi waktu sajungan sepisan gonku mangkruh tinggal menawi Mojopahit aku anak lanang hari kudune aku bisa mendem jero mikul dhuwur marang derajate wong tua aku anak muda pisae Romo sing kupir jiwa aku wis tumekani yen ngono wong Mojopahit duwe utang lawan aku tanpa Kawan tuku taruh minangka PT negara ing Mojopahit sok kinten mawon kalamun tumindak naik saking bener monggo kula ikut ortuane Praja Majapahit Aja kaya watu malang kaya ndo nek papan ki tak sikirke marang iki
kula ninggalake petapan Buddha. Badhe minggah wonten ing pendampingan Majapahit. Ing pangtut namung kula menika kepengin suwita wonten yuswanipun Siwon Prabu. Arep suwita. Wingan ing adane wong sinita. Kandhane tiyang suwita menika madhep menapa ingkang dados dawuhipun Siwon. Ropo sing ampun nampel tekan ora tur nampik yo ora. Aman umur percuma sampai sikit ati ono. Ora sing hati tak kuat arso. Sing dipikir mari tinggal. Amun kuwi iso mikut tak kuat arso dalam. Hati hari nampil macam besok bakal suati pertemuan bakal suati jajaran sampra saya kalau sampai bumi pangan itu besok ikut sore berat suati saya bukan singatan yang mampu ini dari sing arep nglorot balik kaya negara ning Majapahit. Sampeyan Pangeran Senopati Kebutarno sing kondang kaluka dadi tekan wis sampeyan kepengin ngambil wangsa kaya Majapahit. Nggih, saungke. Kula Buto Pamungkase Siwon Prabu. Kedhuwit Madaran. Anurogo kang daterang. Anurogo. Kowe dadi senopati perang ning Majapahit. Boten senopati ning kutane. Boten nggih. Keputusan. Nggih. Cilik gedene aku bisa nyekel anane kebutanku. Sapa arep nampi mati ora ing rumah. Mulai sore aku bakal berjalan. Tanggo. Ora bakal takut. Kowe bali mesti kan hadap tulis. Aku iki jane kalau sampai atase panjenengan menika Kyai kang Doyo duweni ati kawijaya. Nek kok lali lawan pemindake sampeyan. Lali kawan jenenge Anurogo. Boten. Kowe ora usah tutur kaya guru. Kowe ora usah kan lawan aku. Kowe suwi kilo. Aku bakal obrak-abrik. Rojo Majapahit. Gampang. Majapahit iki kula aja sing ngomong sak juga kepengin ngubahke ora ing Majapahit. Sirat. Aku iki kare Majapahit. Omong-omongan iki kok dewan. Ning papan kene aku kang dadi watusan. Ayo. Anggoke. Kalau aku ning punapane aku Patutnya wis ketemu. Wis kadang tepen tekan. Ayo. Anggap jojokan dari bawahku wis iki.
pinanggih Kanoman ingkang nami Anuroko menika pinto sayangipun tiang-tiang saking Praja Majapahit kalebet Sunan Prabu Jayanegara. Antos kula paswayan kula mundur saking peperangan. Kowe mundur ngadepi Anuroko Aruna. Ini panggon sampuriku. Ramapati kita nate opo nang Mojopahit kok
gampang pitoyo kowe kalawan Ramapan. Pangkat iki ra duwe. Tumenggung ya tumenggung. Senopati lah senopati. Lho kowe lagi wae duwene ngerti Ramapati wae kok gampang percaya. Umpama kowe iki dinak Ombalelo. Lah iya to, nek aku dadi kowe tumuju sowan ana ing sari siwon kamu saya negara. Nek lalurane umpama aku dinak Ombalelo, lalu aku yo kuwi aku percaya lawan Ramapati, mergo Ramapati kira iki ditengahke lawan Sang Prabu Jayawala. Ayo kawan. Yo sing ngene wae. Umpama aku karo kowe iki bansulake peperangan kamangka aku kudu kaya kabeh wae. Muga lawan kowe iki tampo peperangan bakal wae pangorbanan tapi wis cetha sumbering perkara saka tumindak Ramapati. Ayo, Ramapati jangan disegel. Ramapati sawetara sisiwitan ana ing Kabupaten Lumajang. Nek pancen kaya ngono, ayo bali ana ing Lumajang dicekel bareng-bareng Ramapati ing mengkune sisan gawe kowe bakal tak sunahke palenteng-enteng ana ing sane seluruh kabupaten. Angroko yo epi nek pancen sinuwun jaya negara. Ayo Ramapati malah mengkune papan iki. Iku sing dadi pengarep-arepku Rabi. Kamawati. Sampeyan iki lho ora biyen rasane iki tumindake kok seneng apa-apa. Seneng ngetuwa sampeyan. Lho ora bongo-bongo ora ngedu. Pancen bener apa sing dikarepake Nabi. Lho apa to Nabi kok nganti wani bali loro ing kraton Majapahit. Ya mergo Jaya Negara sing luput nalika semana janjine Jaya Negara jare iki tempo 40 dina jebule kok wis entek Sewu. Sampeyan iki jane kepinter ngumbetno. Lelakon kok ngumbetno iki. Kamangka titik apa kang dadi kandhane Sang Senopati Lembu. Nanti taruna tumuju ana ing Lumajang. Mergo kabeh kuwi entuk gawe sampeyan entuk gawe Sinuwun Kabupaten. iya Mesti iki Sinuwun Kabupaten entuk panginggung entuk prabulanmu lamun Nabi Balelo. Nabi iki tenane ora Balelo. aku ora bayar nyatane yo baleo Iya to, ngajeng kena Bapak. Pokoknya penjelasan. Ana kolati kula. Dolar Sampai di monggo sareng-sareng ngadep sinuwun Jaya Negara wonten. Ini kan ngomong Cetake perkara. Mane kula ya ora usah Nek kula sing luput kula tak nuwun. ora usah ngadepno ngersane Jaya Negara Sampeyan sing kandel. Sampeyan sing kandel. Nek sampeyan kok wani ngadep wonten Majapahit, nek ngaten sampeyan iku gawe-gawe. Kudu kula kali sinuwun Jaya Negara. ora gawe-gawe Mbak pancen yo anu pancen yo iku Iya ayo padha durane aku sepedaan. Wong telu sepedaan. Umpama ngebari yo bari-bari. Ngene. Tak genakno karo iku. ora usah gena-genaan yo pancen aku sing mulai awake wae Sate sing bawa. Apa kowe ora krungu? aku sing Sesa ngalor Polres. Iki kene Prabu iki cilaka ditani cemre. Sampeyan dikalungi cemre. aku dikalungi seluruh apa-apa saurunge tak kalungi sing kok kejar kok Namun penjenengan niku kedodo. Kabeh kalau kita disebutkan saya wis wani ndadekake Majapahit antarané Lumajang itu kantor
Ilmune bakal tak suruhke angin-angin. Jane aku ngaku terus piye? Sampeyan percaya kemawon kalih anu Ya aku percaya aku nek dikai ngenteng-ngenteng pancen sing tak atik manuk gak kuwi yo aku. Lah sampe sampean opo? Ate. Ya karepku aku gelo nek nabi iki dadi patih. Aku ngerti. Senajan gegere sampean karo bosone. Aku ngerti. Mergo sampean iki ame-ame. Panuan kang papan ora iso suwe. Umpama diating-tingi sampean iki lak monggo. Dira senopati, ora pati. Kok kane aku sampean dhewe. sampeyan pun pamit karo sing duwe gawe. Nanti kita itu sampai gawe. Anak sampean, ayo Aku kon pamit. jaluk aku karo sing duwe gawe. Nanti kita jane ra